iki senadyan terbatas ning ana perwakilan-perwakilan undangan sing kepareng rawuh diundang rawuh ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Pak dan Rem ya uga akeh banget kang minangka dadi alumni SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Kang saiki wis lenggah, wah saiki wis sukses kabeh. Iki membuktikan bahwa SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Dari dulu sampai sekarang tetap menjadi sekolah favorit, terbukti alumni-alumninya dapat menjunjung nama baik, terbukti banyak orang-orang sukses, contoh pada siang hari ini. Wah iya, kabeh alumni SMA Negeri 1 Nganjuk sing kepareng rawuh hebat luar biasa, jempol 2 untuk SMA Negeri 1 Nganjuk. Wah iya, wah hebat luar biasa. Awan iki tetep acara rutinan wayangan. Oh wayangan. Walaupun keadaan Covid ning iki tetap memakai prokes. Prokes kuwi protokol kesehatan. Oh ngono mak. Ya. Iki minangka wayangan mlebu sekolah ki aku biyen sering banget cilikanku. Oh no. Yen gegandengan karo Dispar Prabot ning saiki ya wis dhewe wae, Nduk. Ya, saiki dhewe wayang masuk sekolahan dhewe. Ya, ya kuwi ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh, ngono. Ke-41. Iki acara rutinan. Ya toh? Iki termasuk di dalamnya ada pendidikan budi pekerti. Mergo bocah saiki iki menurutku di sisi lain kemajuan zaman globalisasi, di zaman modern apa-apa serba canggih, iki sing kudu difilter tumrap para siswa-siswa adik-adikku iki terutama adalah pendidikan budi pekerti. Oh ngono. Ora mung pinter name ning uga dadi bocah sing ngerti, iso empan papan tata krama ya to, angon wayah. Mergo awake dhewe iki wong timur. Oh, dhewe iki wong ketimuran. Maka di kemajuan zaman aja mung ngandalke kepintaran saja, ning pendidikan budi pekerti yang paling utama. Oh, ngono mak. Ya luar biasa. Wah jan seneng banget aku nek sowan ning SMA 1 ki jan seneng banget, atiku seneng. Lah iya. Iki dhewe iki wis marambah makaping. Wis bola bali wayangane kene. Aku rung sekolah semasa, aku wis biyen wis tau ndalang ning kene. Malahan. Oh, dadi wis marambah makaping, wis bolak-balik. Janjiku ning SMA 1, Nduk. Ki janjiku. Saksikan dan dengarkan. Oh ya. Wayangan nak setahun sekali. Ya. SMA Negeri 1 sok nek nanggap aku bakal tak gratisi, tapi nek wis nanggap ping 100. Sik to, kamangka wis taun pisan umurmu ora ya wis. Ora minangka guyon, Nduk, guyon. Oh, gratis kancaku akeh. Lah iya. Wah, iki saking ngebotiku, aku saking tresnaku, saking banggaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk. Iki sakjane ujian akhir semesterku ning kampusku Institut Seni Indonesia Surakarta iki durung rampung jane. Durung rampung. Iki tanggal 13 karo sesuk tanggal 14 ana mata kuliah praktek gaya pokok, pakliran gaya pokok. Kuwi mata kuliah. Ujiane dina iki karo sesuk. Jane jadwalmu maju ujian. Jadwalku maju ujian dina iki jane. Ning saking tresnaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk, dosen tak telepon, "Pak, kula benjing mawon, kula mayang teng SMA kula." "Oh ya, ya wis mayang sesuk ujian." Lah ngono ki sing jenenge mahasiswa karo dosen iki saling mengerti, Nduk. Lah iya, saking tresnaku wae, mosok rezeki ditolak. Lah iya, luar biasa. Wah, iki matur nuwun dhewe mendoakan. Sing baku mendoakan ana ing acara ambal warsa HUT SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Muga-muga ditambah umur ya kuwi umur ke-41 untuk kedepannya dapat lebih selangkah lebih maju sesuai dengan motonya yaitu bersatu, bermutu dan tetap piye-piye lali aku. Bersatu, bermutu nomor 1 ya. Bersatu, bermutu nomor 1. Maklum Bu, tahun wingi mboten wayangan begitu. Nanti lali kabeh.
bersatu bermutu nomor 1. Wah, luar biasa. Aku rene iki mengi anu Nduk, pangling. Pangling apa? Wah, guru-guru anyar ki yo akeh. Guru-guru anyar ning SMA 1. Heeh, akeh banget. Dan guru-guru sing lain sing wis mucal wit aku ning semasa kuwi ya mau ketemu kepanggih. Wajahe ana sing wah lebih awet muda, ana sing luwih bahagia. Tapi aku gumunku siji, sing panggah ki kok Pak Maryono ya. Ki ada apa ngono lho. Kok liyane ki luwih awet muda, luwih ki luwih bahagia. Ki kok Pak Maryono panggah jabrut wae iki ngopo to ki jane. Ya seksi sibuk, kok seksi sibuk maklum Nduk. Ha iya. Sing ngubiak-ngubiak ya kuwi, heeh. Matur nuwun, matur nuwun. Jadi ana ing SMA 1 wis aku bangga banget Nduk. Muga-muga adik-adikku kabeh kang isih sekolah ana SMA Negeri 1 Nganjuk untuk ke depan dapat yaitu meraih cita-citanya yang diimpikan. Oh, amin, amin, amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Mas Heru, dulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mong 5 wektu mungkar lan nafsu. Sekali lagi. Sembahanku rintan lan dalu mong 5 waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sadulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu, mong 5
Iki karo nunggu sing kepareng penghibur bintang tamune awan iki. Karo nunggu, Iki terbukti aku mau kondo yen prestasi SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Iki ana catatan ya kuwi prestasi-prestasi yang ditorehkan oleh para siswa-siswa SMA Negeri 1 Nganjuk diwaca. Ya kuwi sepisan medali emas Festival Paduan Suara yang diikuti Festival Paduan Suara 12 negara yaitu Thailand, Sri Lanka, Korea Selatan, Singapura, Polandia, Malaysia, Filipina, Italia, Kanada, Indonesia, Spanyol dan Bulgaria. Wah iya, paduan suara internasional. Wah iya, Angka loro iki ana juara 1 desain jembatan ana ing ITS. Terus juara 2 debat bahasa Inggris sekabupaten Nganjuk. Debat bahasa Inggris. Terus meneh juara 2 debat bahasa Indonesia. Bahasa Inggris ono, bahasa Indonesiane ya ono. Juara 1 prakarya dan kewirausahaan produk mie ayam ubi atau miyabi. Ketoke lombane ning Jepang, Nduk. Lah iya. Terus seterusnya ya kuwi juara 2 solo vokal tingkat provinsi. Wah. Lanjut ya kuwi juara Pegasus SMA Awards 2021. Wah, iki Pegasus iki wit biyen berprestasi. Ngono. Terus meneh juara 1 tari tradisional tingkat nasional di Universitas Indonesia. Tarine hebat, luar biasa. Ya. Iki ana meneh ya kuwi Jember Fashion Carnival tingkat nasional. Ngono. Iki uga juara. Luar biasa. Oh iki prestasine sangat luar biasa. Ya. Mula patut kanggo alumni SMA Negeri 1 Nganjuk ki akeh sing dadi wong sukses, akeh sing dadi wong berhasil ki tidak memungkiri ya Yung. Sing kepareng rawuh ya kuwi Pak Danrem, saka Madiun, uga kepala cabang Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur wilayah Kabupaten Nganjuk uga rawuh. Ngono. Uga kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Nganjuk, iya. Jajaran Forkompimda Kabupaten Nganjuk, Kepala Kodim 0810 Nganjuk. Dan sponsor utama PT Exindo 57 Jatim, Bapak Haji Panito. Tepuk tangan untuk Bapak Haji Panito, luar biasa. Ya. Nah, Bapak Haji Panito, iki yo alumni kene. Piye to masamu? Alumni kene iki bersatu, bermutu dan nomor 1. Ya toh? Kuwi iki makane Bapak Panito ki menjadi orang nomor 1 wis sepantase, Nduk. Ngono ya, Pak. Kandhane kok. Lah iya, wis aja tekan dinti, Luar biasa. Sing padha rawuh. Luar biasa kok, Nduk. Ayo iki diselani lagu-lagu dhisik. Uga iki ngaturake apa ki karben ora lali. Ya, iki salam saka komunitas penggemare awake dhewe sing setia memantau channel awake dhewe Astabrata Media. Ya kuwi sing saka luar negeri ya. Hong Kong, Taiwan iki uga memantau ing pagi hari ini. Live streaming awan iki. Astabrata Media karo cerdas berprestasi. Astabrata Media harus cerdas berprestasi. Jadi wayangan awan iki sing ora kepareng rawuh iso nonton lewat HP-ne. Ngono. Saiki iki apa-apa serba ngono kuwi. Awake dhewe kudu mengikuti perkembangan zaman, Nduk. Iya. Luar biasa. Ya iki nggo nyelani dhisik, kanggo nunggu bintang tamu, diselani gending sak lagu. Ya. Iki ana pamintane ya kuwi setya tuhu. Ora usah nganggo bawa langsung bae.
Iki permintaan saka komunitas penggemar kang saka luar negeri sing memantau pemantau setia channel Asta Brata Media. Ya, iki panyuwune sing nembang Dik Sinta dhisik. Oh ngono, setya tuhu, setya tuhu. Oke. Tanpa bawa langsung wae. Oke, siap. Maka Dik Sinta buka celuk mawon. Setya tuhu dados. Aku kang setya satu wit biyen nganti saiki bebaksane batang kapapat apa resumuna karepku ati kok pangayumanku kelahiran batinmu bos nyata mongsa jae ati kosamune kurang reno. Ojo duduk sih, Dik Niken Salindri. Ya. Niki kalih nunggu Mas Percil nggih, Dik Oh Niken. nggih, sugeng siang Mas Dalan. Wilujeng siang Dik Niken Nggih, Salindri. alhamdulillah saged kepanggih malih nggih Mas. Alhamdulillah. Nggih. Di rangkaian acara HUT SMA Negeri 1 Nganjuk. Yang ke-41 tahun. 41. Sapa-sapa dulu, doa-doa dulu, mengucapkan Siap. dulu. Oke. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, sudah makan semua ya? Lah kok urung ki lagi wis ndang mulai sik ndang sarapan sik ya. Mantuk sik ya. Anu poso. Oh, poso. Oh nggih niki kemis nggih. Oh iya. Poso kemis nggih. Iya. Nggih. Doanya apa Dik Niken? Sama sapa-sapa dulu guru kepada guru-guru kita. Sugeng siang Ibu Bapak Guru yang terhormat, yang saya cintai dan kami sayangi. Nggih alhamdulillah Ibu saged kepanggih kula Niken Salindri dan juga matur suwun untuk siswa-siswi SMA Negeri 1 Nganjuk yang telah hadir ke sini. Dan semoga siswa-siswi SMA Negeri 1 bisa lulus, terus sehat selalu, terus berteman dengan baik sampai kapanpun. Amin. Dan juga terima kasih untuk Ibu Bapak Guru yang sudah mensupport untuk memanggil pagelaran pada wayang hari ini. Nggih, ngoten nggih Mas? Ya, iki Pripun, Mas? mesti akeh sing bertanya-tanya. Kita kan bermain di SMA Negeri 1 Nganjuk. Iya, bener. Sampeyan ki kelas piro? Nek aku kuliah semester 5. Nek sampean? Oh iya. Kira-kira kelas pira, Mas? Yo kira-kira yo SMA kelas 1, kelas 2 lah. Lah, wong-wong ngirone ya ngono. Lah tinemune jebul kelas piro? Aku sik kelas 1 SMP. Baik. SMP sakmono SMA ora mangan gurune. Lah kok ngono lho? Aku SMA ketoke koyo Mas sing kae bilang. Oke. Ora Mas, aku ndak guyon kok. Luar Iya. biasa. Oke, Dik Niken. Pripun Mas? Sampean sudah mengucapkan? Sudah berdoa? Nggih. Duduk dulu, kita sambut Cak Percil dulu. Oh, begitu. Nanti Jin, sampean siap. nembang lagi lho, nggih. Oke, siap. Oke, siap. Berarti Musiknya iki aku ndak oleh mantuk sik iki. Oh, jangan kok penak men. Di kaya biasa nih Mas Tris, kaya biasa nih. Digarap ya. Monggo. Alhamdulillah. luar biasa terima kasih Wilujeng siang, Mas. Wilujeng Butet. siang, Mas Akbar. Alhamdulillah, syukurillah. Kita ketemu lagi. Alhamdulillah ketemu lagi dalam acara Ulang tahun, ya. Natalis Disnatalis SMA Negeri 1 Nganjuk yang ke-41. Betul. Papat ngarani opo, siji ngarani opo, kedah dijelentrehke. Oh, apa-apa ki apa mesti ana artine. Enggak ijane? Lah, Ya ada. oh, ada. Sampean kan alumni mriki